angkat musibah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Nawaitu ta'alluma linaili ridallahi an nafsi wa ghairihi wa ihya'id dini wa li syukurin ni'mati bin niyatin sadiqatin ma'at ta'allumi. Niat kami belajar mencari ridha Allah, hilangkan untukku dan lainnya, menghidupkan agama, mensyukuri nikmatnya dengan tulus niatnya, sungguh-sungguh ngajinya. Santri at-Tahiriyah harus kuat sabarnya, menahan hawa nafsu, menghidupkan hatinya, menghafalkan Al-Quran, murajaah kitabnya, taat kepada guru, kunci kesuksesannya. Taat kunci kesuksesannya. Salatullahi wa salam salatullahi wa salam Quran wa ahli baitihil kiram wa sahbihi lidawil Quran wa ahli baitihil kiram wa sahbihi. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ikhwanihi minan nabiyyin wal mursalin wa jamil ashabihi wa tabi'in bi ihsan ila yaumiddin. Bisiril Fatihah. Nadif mana Nadif? Summa ila hadratil sahibil kitab adabul alim wal muta'allim lil imam al-alim al-alama al-syekh Muhammad Hashim al-Ash'ari ghafarallahu dhunubahu wa taqabbal taubatahu wa nafa'ana ulumahu amin ya rabbal alamin. Bisiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Namun sebelumnya seperti biasa mengingatkan, yuk rada maju, jangan nyender. Jangan nyender. Rafa mana Rafa? Rafa mana Rafa? Hah? Ayo dipanggil. Ya. Zalda maju, Zalda sini. Adiba sini. Arun, antum sini. Ya, udah lengkap semuanya. Absen tetap jalan ya. Ini Nadif. Nanti ada door prize.
pas khataman siapa yang paling rajin dan yang paling rajin terlambatnya. Dua-duanya didapatkan door prize. Bismillahirrahmanirrahim. Warabi'ulan utawi kang kaping papat iku ayang dzura yentah ningali sapa muta'allim ilaihi maring syekh atau guru, ilaihi maring syekh. Ada kan sebelumnya kan, harus diingat-ingat. Ilaihi maring syekh bi'ainil ijlali kelawan peninggalan kemuliaan, kelawan peninggalan kemuliaan wa ta'zimi lan ngagungaken. Wa ya'taqidu lan ngeyakini sapa muta'allim fihi ing dalam syekh darajatal kamali ing derajat kesempurnaan. Fa inna dzalika karena taman satuhune mengkono-mengkono ayang dzura ilaihi. Fa inna dzalika karena taman satuhune mengkono-mengkono ayang dzura ilaihi iku aqrabun luweh marekaken ila naf'ihi maring awehe manfaate muta'allim bihi kelawan syekh. Qala dawuh sapa Abu Yusuf, sami'tu ngrungu sapa ingsun as-salafa ing ulama salaf yaquluna ngucap sapa salaf man utawi iku la ya'taqidu orang yakini sapa man jalalata ustadihi ing kemuliaane ustadhe man la yuflihu ora beruntung sapa man, la yuflihu ora beruntung sapa man. Fala yukhatibu mangka aja ngomongi sapa man syaikhahu ing gurune man bita'il khitabi kelawan tak khitab wa kafihi lan kecukupane khitab wala yunadihi lan aja nyeluk atau ngundang lan aja ngundang sapa muta'allim ing syekh ismihi kelawan arane syekh doang, bi ismihi kelawan arane syekh doang. Bal yaqulu balik ngucap sapa muta'allim ya sayyidi he tuan ingsun, he tuan ingsun, au ya ustadi he ustad ingsun. Wala yadhkuruhu lan ora nyebut sapa muta'allim ing syaikhihi aidon hale malih fi ghaibatihi ing dalam tingkah ora anane syekh bi ismihi kelawan arane syekh doang illa makrunan angin hale dibarengi, illa makrunan ale angin hale dibarengi bima kelawan perkara aweh ngerasa apa ma bita'zimihi kelawan ngegungaken syekh kaqaulihi kaya pengendikane ma qala dawuh sapa asy-syaikhu syekh al ustadu kang dadi ustad kada ing mengkene au qala atau ngucap sapa syekhuna guru kita, au qala atau ngucap sapa syekhuna guru kita, au nahwi dzalika atau sepadane mengkono ma, au nahwi dzalika atau sepadane mengkono ma. Nantilah ceritanya di akhir aja lah. Ini juga menarik ini. Wih, ya baik. Yang keempat, ya, adabnya seorang santri ketika dengan guru,
ketika sedang belajar ataupun hidup bermuasyarah bersama-sama dengan guru. Yang keempat, kamu harus melihat sang gurumu dengan mata memuliakannya, dengan mata memuliakannya, dengan mata mengagungkan gurunya. Dan yang kedua, harus meyakini gurumu derajatnya sudah paling sempurna. Karena dengan demikian sesungguhnya itu lebih mendekatkanmu pada kemanfaatan ilmu. Kamu bisa mendapatkan manfaat dari untayan hikmahnya sang guru. Sebagaimana Abu Yusuf, ulama namanya Abu Yusuf. Beliau mendengar dari ulama-ulama salaf. Ungkapannya begini: barang siapa tidak meyakini keagungan gurunya, maka ia orang yang tidak beruntung nantinya. Ingat kan? Maka janganlah engkau berbicara dengan gurumu dengan menggunakan tak khitab. Maksudnya apa? Anta. Nyeluk guru niku kamu, Anda. Ditail khitab. Dengan tak khitab itu tidak sopan. Di dalam bahasa Arab kalau manggilnya sudah anta, itu sudah tidak sopan. Anta ini cukup siapa? Hah? Hah? Siapa? Biarkan. Ya biarin. Dengan tak khitab, ya. Dengan tak khitab itu sebenarnya panggilan kepada kawanmu. Rafi manggil Adiba, hei kamu, nggak masalah. Ini mah Abah Munif, Rafi manggilnya, hei kamu, sopan nggak? Wakafi, dan cukup dengan mengatakan kamu doang, itu termasuk tidak beretika kepada sang guru. Ketiga juga, jangan sampai engkau memanggil gurumu dengan nama sebutannya saja. Tohir semisal, nggak bener itu. Imad semisal, nggak bener. Tapi panggillah ya nama ustadz. Wahai ustadku, wahai Kang Robi, Kang Haji Robi, Kang Tohir, Kang Haji Tohir, Aimat. Yang sopan-sopan, yang baik baik. Manggil Abah Munif itu Mamang Munif gak baik. Abah Munif, Buya. Jika dipraktekkan kamu punya kesepakatan kreatif. No, manggil Abah Munif, Abah Ulfi itu apa? Abuya kayak apa, Abah Yai, ya enggak? Berharap kalian mendapatkan keberkahannya. Paham? Abuya Murtado gitu nggak masalah. Buya. Atau Hiraja manggil rektor Al-Ahqaf itu manggilnya Buya Baharun. Ustadz-ustadznya At-Tahir panggil Habibana. Kecil. Itu kalau di Yaman begitu. Habibana, karena hampir rata-rata guru At-Tahir di Yaman itu Habib. Kalau enggak ya Syekhina, ya Syekhuna. Kalau di sini ya Kiai, Abah Yai, gitu kan? Ya. Kemudian juga ini yang repot mana? Ya, ketika tidak bersertaan dengan guru, ngobrol-ngobrol di kamar, jangan kau sebut dalam obrolanmu dengan menceritakan semisal gurunya dengan namanya saja. Lagi ngobrol di belakang tuh, habis dihukum sama Imad. Imad tuh semisal nggak baik. Paham? Ini sebenarnya
mendidik kamu agar kamu tahu gurumu ini sangatlah mulia. Gurumu ini memiliki posisi yang paling terpenting dalam kehidupan dirimu. Benar nggak? Dengan menyebut keagungannya, memanggilnya dengan sebutan yang luar biasa, sebenarnya menunjukkan bahwa gurumu adalah abauna fiddin, ayahandamu di dalam agama, yang akan menghantarkanmu sa'adatu fid dunya wal akhirah, akan mengantarkanmu kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Wal khamisulan utai kang kaping 5 iku ayyarifa yen tah ngerti sapa muta'allim, iku ayyarifa yen tah ngerti sapa muta'allim lahu maring syekhina atau syekh, haqqahu ing hake syekh. Ayo manani. Wala yang salan ora lali sapa muta'allim lahu maring syekh fadlahu ing kanugrahane syekh atau keutamaane syekh. Wa ayyadwalan yentah ngundang sapa muta'allim, ngundang itu memanggil, lahu maring syekh muddata hayatihi ing dalam semangsane uripe syekh, wa ba'da mamatihi lan ing dalam sawise ninggale syekh, wa yura'iyalan ngereksa sapa muta'allim dzurriyatahu ing katurunane syekh, wa aqaribahu lan pira-pira kerabate syekh, ya kan? Au apa nih bacaannya nih? Au awidaahu, ya. Hah? Au awidaahu, bener nggak? Coba dilewati tuh, nggak jelas tuh halafatnya, takut salah. Wa yata'ahada lan yentah sering ngunjungi ziarata qabrihi ing ziarah kuburane syekh, wal istighfar lan amre istighfar lahu maring syekh, wasodaqata lan aweh sodaqoh anhu saking syekh, wayasluka lan ngambah sapa muta'allim fisimti ing dalam tingkah baguse, wal huda lan pituduh maslakahu ing enggon ngambahi syekh, wa yura'iya lan ngereksa sapa muta'allim fid dini ing dalam agamane, wal ilmi lan ilmune adatan ing kebiasaane syekh, wa yata'addaba lan yen tata krama sapa muta'allim bi adabihi kelawan pira-pira tata kramane syekh, wala yada'alan ora tinggal sapa muta'allim al iqtida'a ing manut bihi kelawan syekh. Yang kelima ini penting ini. Seorang santri harus mengetahui hak-haknya kepada guru, dan jangan sampai kamu melupakan jasa seorang guru. Kata Sayyidina Ali, seorang guru adalah walau dia hanya mengajarkan satu huruf kepada diriku, itu adalah guru. Paham no? Paham no? Jangan sampai kita lupa daratan. Ketahuilah kesuksesanmu pada hari ini adalah berkat daripada perjuangan gurumu. Walaupun gurumu ini hanya mengajarkan kamu, minimal semisal kayak di Pelamunan ini, hanya mengantarkanmu supaya rapih berjamaah, itu juga guru kalian. Mang Pi itu juga guru kalian dalam menata tarbiyah. Wa ayyad'u lahu lan yentah ngedoa, ya maaf, wa ayyad'u lan yentah ngedoa sapa muta'allim lahu maring syekh.
dan juga senantiasa memberikan doa selama masih hidupnya sang syekh tersebut dan setelah meninggalnya. Nong, ini beneran ini. Salah satu sebab futuhnya kamu di dalam belajar itu perbanyaklah mengirimkan Fatihah kepada guru-gurumu. Sampai sekarang At-Thohir selalu begitu. Kalau ada pelajaran yang sulit yang At-Thohir tidak bisa lakukan, tidak bisa memahaminya, At-Thohir memfatihah semua guru yang pernah At-Thohir belajar kepadanya. Dan waktu sholat pun demikian, didoakan guru-gurumu, walaupun guru SD kali ya. Paham? Ad-du'a silahul mu'minin. Dengan doa sebagai silah, senjata sakti milik diri orang mukmin. Ini penting nih, dengerin. Kamu sulit menghafal Al-Quran, difatihai aimadnya, umi atunya, umi nunungnya. Itu baru akhlaknya seorang santri. Makanya tradisi belajar di pondok pesantren, ketika membaca kitabnya pun mendoakan terlebih dahulu, pertama kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kedua kepada guru-guru yang telah membimbing dan membina kita semua, ketiga baru hadarat kepada muallif kita. Kenapa? Karena ini merupakan akhlak seorang santri. Kira-kira di sekolah umum dulu kalian di SD suruh baca Fatihah nggak kepada pengarang bukunya? Ila hadrati Erlangga. Ya kan? Sedikit banyak berbeda. Makanya kamu di sini mutlak adalah mondo. Kalau belajar matematika sulit, difatihai guru matematikanya. Kalau belajar kitab sulit, difatihai Arabinya. Serius ini. Pengen berkah nggak ngafal Qurannya? Pengen berkah nggak ngajinya? Umar, Hanif. Kalau sulit, kalau malas ngajinya, baca Fatihah, kirim Fatihah kepada guru. Tanya Raffi, kadang kala ngaji kitab malam itu kalau At-Thohir capek, lemes, lagi kurang gudreg, malah ngajaknya apa? Tahlilah. Ayo kita berdoa. Biasanya begitu kan? Karena apa? Ma'unah, pertolongan guru, walaupun guru kita jauh di mata kita, tapi dengan berkat doa, guru itu ada selalu di dalam hatinya. Ini penting. Kemudian yang ketiga, kadangkala kita sembrono. Jangan sampai jadi santri yang sembrono. Ngajinya benar kepada kiainya, tapi dzuriyahnya tidak ada yang dihormati. Itu bahaya itu. Bahaya. Jangan sampai kita su'ul adab kepada seluruh keluarganya guru, walau kepada Obed, kepada Ahmad, bila perlu disayang. Paham ya? Kerabat-kerabatnya dan seterusnya. Kalau gurunya sudah meninggal dunia, jangan lupa ziarah kepada kuburannya. Makanya kita kan semua selalu punya tradisi 1 minggu paling tidak 2 minggu sekali ziarah ke Mbah Yai sepuh kan, setiap ba'da Jumat. Kenapa? Karena ziarah ini menguatkan hati kita, alaqah kepada orang yang sudah membimbing kita. Wala tahsabannal ladzina di Al-Baqarah bal ahya, gimana? Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata bal ahya
Bal ahya walakin la. Coba bismillah. 1. Ayo Rafi, bismillah. Wala taqulu liman yuqtalu. Gimana? Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata. Bal ahya'u walakin la. Coba yang lengkap. Bismillah. Ayo Rafi baca. Dipraktekkan. Ngaji kitab itu juga diambil sumbernya dari Al-Quran. Di dalam Al-Quran mengatakan, jangan kau katakan orang yang meninggal dalam keadaan fisabilillah. Kita meyakini para kiai kita ini meninggal dalam fisabilillah, berjuang mencetak generasi muda untuk menegakkan syiar Islam. Kamunya mah tidur aja. Kiai-kiai kita ini dalam keadaan masih hidup di dalam alam kubur, mendoakan kita yang masih hidup. Abah Yai Muhtadi itu mana Adiba tuh? Deb, jangan tiduran. Gimana? Masuk awal Adiba nangis di tes. Masih ingat gak videonya? Ngaji sama Abah Muhtadi nangis. Tapi pertanyaannya sekarang kamu sudah berapa juz ngajinya itu sababiyah siapa sebelumnya? Di Fatihah enggak Abah Muhtadinya? Ngisi nih. Udah dapat 7 juz lah. Malu-maluin. Jangan sampai kita melupakan, apalagi tidak mendoakan guru-guru kita yang sudah meninggal dunia. Kedua, mengistighfar, memohon ampunan buat guru-guru kita. Bila perlu nih, tafaulan nih, wassodaqatu anha, bersedekah ya untuk guru-guru kita. Makanya At-Thohir nawarin kepada kalian nih, kamu benar-benar santri Pelamunan bukan? Santri Pelamunan bukan? Bohong. Santri Pelamunan bukan? Umumnya kalau pasaran itu harusnya pulangnya kurang lebih tanggal 21-22. Kenapa? Karena di situ ada haulnya Mbah Yai Thohir. Siap enggak? Bohong berarti lah. Siap enggak? Bohong. Kalau yang salah pasti At-Thohir percaya. Dia pasti datang waktu haul itu. Ya kan? Lah iya, sebagai apa ini sodakoh? Minimal kita sodakoh membaca tabaroknya, tahlilnya. Ya enggak? Ya enggak? Paham? Malu kita. Ya, begitu juga At-Thohir selalu dalam sholatnya juga menghadiahi Fatihah guru-guru masyayikh At-Thohir yang ada di Lirboyo, masyayikh yang ada di Sarang, masyayikh yang ada di Cikaduwen, masyayikh yang ada di Cidahu, masyayikh yang ada di Kadukawang. Hafal nggak kamu kira-kira gurumu di sini? Coba. Jangan sampai kalian su'ul adab kepada dewan gurumu yang sudah membimbingmu, baik secara langsung atau tidak langsung. Nah, coba udah berapa masyayikh yang ada di Lirboyo, masyayikh yang ada di Cikaduwen, masyayikh yang ada di Kadukawang, masyayikh yang ada di Cidau, masyayikh yang ada di Mukalla, masyayikh yang ada di Karim. Udah berapa tuh? 11. Masyayikh yang ada di Pelamunan 12. Per pesantren ada nama-namanya minimal 3. Kamu hafal nggak? Malu kamu.
Gimana mau bermanfaat ilmunya kalau kamu saja nama gurunya saja tidak mengenalnya? Ziarah. Bila perlu haulnya dihauli. Ya kan? Abah Atohir Tufi salah satu murid daripada Kiai Oteng di Mama Oteng di Rangkas. Kalau haul selalu hadir, minimal sehari sebelumnya. Biasanya Abah Atohir sehari sebelumnya, waktu Syawal ziarah. Waktu Kadukawang begitu. Atohir kadang malu, Atohir juga belum bisa sampai seperti itu. Sudah sepuh sampai hari ini pun haul gurunya hadir. Abah saya itu ke Oteng itu. Coba. Jadi wajar menurut Atohir. Kenapa Abah Atohir sukses menurut Atohir? Lihat aja kan sih. Tapi merih dan akhlaknya, menjaga adabnya kepada guru tidak dilupakan hingga sekarang umur beliau sudah 66 tahun. Haul masih hadir. Kamu berapa? Kadang Atohir malu sebenarnya. Kecintaannya kepada dewan guru masih kalah dengan ayah sendiri. Makanya wajar waktu mondok Atohir mah, Zalda, abahmu begitu enggak? Kalau lagi ada masalah di pondok, apa kata abah saya? Hir, walaupun kamu suruh jatuh ke sumur mati, saya mah ikhlas kalau itu memang perintah gurumu. Coba, lah percuma Atohir ngomong. Jadi begitu akhlak seorang santri, harus percaya zahiran wa batinan kepada sang guru, taat kepada peraturan. Ini merupakan salah satu mengagungkan seorang guru. Kira-kira sedikit demi sedikit kita mulai mempraktekkan sedikit demi sedikit. Dari mulai salamannya, di-Fatihai setiap sholatnya. Guru yang paling galak, yang bikin kamu kayaknya saya tuh pusing ya, ketemu ini dimarahin lagi, diomongin lagi. Di-Fatihah, ya Allah, mudah-mudahan saya bisa mengikuti bimbingan arahan guru tersebut. Ya kayak Raffi, dipanggil lagi sama Atohir, panggil lagi. Serik nggak kamu sama Atohir? Hah? Ayo coba di-Fatihah. Guru yang sering suka mengingatkan adalah sebenarnya guru yang sayang kepada anak santrinya. Justru yang Atohir khawatir mah yang kerasa kelihatan pinter-pinter tapi ternyata ngegelendeng. Jangan sampai. Ya Sam. Kemudian wasa disulan utai kang kaping 6. Iku ayata sobbaro yentah merdi sabar sapa muta'alim. Iku ayata sobbaro yentah merdi sabar sapa muta'alim ala jafwatin ingatase ala jafwatin ingatase metu, ingatase budalan atau metu saking umah. Tas duru kang metu apa jafwa, bukan jafwa itu wangkot. Wangkot itu apa? Ala jafwatin ingatase wangkot. Wangkot itu kayak haji gitu ya. Wangkot bahasa Jawanya nih. Ala jafwatin ingatase wangkot. Tas duru kang metu apa jafwa min syaikhi saking guru ausui khuluqihi atau alane pekartine guru. Ini yang repot ini nih. Yang keenam, kita harus bersabar ketika ada guru yang memiliki kekurangan. Harus sabar, namanya lagi mencari ilmu. Atau tiba-tiba kamu melihat sesuatu yang jelek menurut matamu. Kayaknya kok begini gitu. Kamu menghindar dari tersebut. Khawatir, kemarin kita sudah membahas Gus Faiz ya. Masih ingat?
Gus Faiz masih ingat? Masih. Ya kan? Kalau kamu merasa kayaknya ada hal yang tidak cocok pada gurumu, minimal kamu diam. Minimal kamu diam dan sabar. Karena jangkauan pandangan seorang guru itu lebih luas dibandingkan jangkauan mata kamu sendiri. Ingat ya Gus Faiz ya? Masih ingat ceritanya ya? Masih. Panggilannya wala yasudduhu lan ora nyegah ing muta'alim apa dzalika mengkono jafwah an mulazamatihi saking netepine syekh wa i'tiqadi kamalihi lan ngeyakini kesempurnaane syekh. Kadangkala At-Thahir itu tidak sebut namanya ya. Jangan sampai kamu mencegah ya, kelihatan mencegah ketika jafwahnya, hal yang kelihatan sepertinya menjijikkan ketika kamu menetap ya belajar di pondok tersebut dan juga mengurangi keyakinanmu dalam melihat kesempurnaannya seorang guru. Kadangkala kadang ada yang ngaji itu ya, atau sempat menemukan guru kalau ngaji itu begini aja ngebaca kitabnya, begini aja, santrinya nggak pernah dilihat, begini aja. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah sukabehani puji. Mau santrinya tidur nggak tidur begini aja, ngedungkluk aja, suaranya kecil. Tapi At-Thahir meyakini waktu ngaji Ihya. Tapi At-Thahir meyakini ya, bismillah ini guru yang paling terbaik saya. Yang mepet maknanya itu. Apa protes? Enggak. Saking ngejaga. Karena saya meyakini yang memberikan turunnya ilmu kepada hati saya adalah Allah. Tapi sababiyahnya harus mengagungkan seorang guru. Di samping harus sungguh-sungguh memperhatikan guru. Jangan malah protes. Wong kamu datangnya ke sini salah siapa kamu datangnya ke sini ngaji ya? Barang sampai ngaji diprotes. Ini wong edan. Lucu nggak? Lucu nggak? Barang sudah ngaji banyak protesnya. Sebenarnya kamu tuh mau ke siapa? Jangan-jangan salah alamat. Makanya pastikan ketika kamu belajar, apalagi sekarang sudah ada di pondok sudah hampir rata-rata 1 tahun, kamu pastikan ngajimu kepada siapapun itu yang ada di pondok pesantren Modrat At-Thahiriyah Pelamunan, yakin dengan kesempurnaannya. Walaupun matamu melihat jelas ada kekurangannya, khawatir akan mengurangi keberkahan dan melihat sisi positif dari tindak lampahnya seorang guru. Paham? Khawatir begini nih, tahu semisal ya jalannya At-Thahir kan sedikit kayak cewek gitu kan, barang sholat mengimami aja lah, males sholat sama At-Thahir mah kayak cewek bisa. Kira-kira mengurangi rasa khusyukmu nggak nanti? Mengurangi rasa khusyukmu nggak nanti? Dalam mengurangi, pahalanya berkurang nggak? Berkurang. Nggak boleh kita suudon kepada guru. Salah sendiri. Ya. Makanya mencari syekh itu harus betul-betul terdahulu fadil. Ya. Kemudian wayata awwala lan yentah nakwil sapa muta'alim. Lan yentah nakwil sapa muta'alim la fi alihi ora penggawene. La fi alihi ora penggawene syekh. Allati yadharu kang pertela apa anna-shawaba temen satuhune kang bener iku khilafuha nulayanine if'alihi. Iku khilafuha nulayanine if'alihi.
ala ahsani ta'wilin ing atase luwih bagus-baguse takwil. Bila kamu melihat kayaknya ada suatu pandangan yang tidak cocok oleh matamu, ya, kamu harus husnudon dan mentakwil perbuatan sang kiai tersebut dengan sesuatu yang apa? Yang sebaik-baiknya takwilan. Kayak kemarin itu gurunya Gus Faiz ngajak ke warung dekat lokalisasi. Masih ingat cerita Gus Faiz? Raffi mau tidur sih. Enggak taunya sedang menguji santri yang sok bisa melihat kejadian sebelum kejadian. Wa idza hafahulan ing dalam nalikane wa idza hafaulan ing dalem nalikane ngasari wa idza hafaulan ing dalem nalikane ngasari ing muta'allim sapa asy-syaikhu syekh abtadahu mangke ngawiti sap ing abtadahu mangke ngawitine muta'allim ahwa anata utawi mutalim bil i'tidari kelawan sebab nyuwun ngapura wa adharolan ngelahiraken mutalim adzamba ing dosa lahu kedue mutalim wal atabalan cela alaihi ing atase muta'allim fa inna dzalika karena taman satuhune mengkono abtada hu ahwa bil i'tidari ila akhirih. Ketemu abtadahu ahwa bil i'tidari wa adhara dambalahu ila akhirih. Iku abqa luwe netepaken lima waddati syaikhihi maring asihi gurune muta'allim ala tauqifihi ing atase mandegakene muta'alim fima ing dalam perkara iku fihi kang tetep ing dalam perkara fadilatun utawi ana fadilahe wa ala taubihihi lan ing atase apa nyindir tuh nyindir ya nyindir ala taubihihi ing atase nyindir alane ing muta'alim alama ing atase perkara iku fi kang tetep ing dalem ma naqisatun utawi kekurangan au ala kasalin atau ing atase males ya tarihi kang ngenani apa kasel ing muta'allim. Begitu juga nih kamu harus ikhlas. Semisal sang gurumu memberikan perlakuan kasar kepada dirimu, ceplok, ya kan? Harus ikhlas. Itu jelas pasti yang mengawali gurumu bisa berbuat keras dengan sebab kamu melakukan sebuah kesalahan atau sebuah dosa. Paham? Nggak mungkin ujug-ujug sang guru itu menghukum dirimu. Pasti karena ada sesuatu yang muncul yang salah yang dilakukan oleh dirimu. Karena itu semua perlakuan keras sang guru itu merupakan bentuk kasih sayangnya sang guru. Makanya jangan mudah kesinggungan, apalagi yang ngaji sama Thohir ya. Dibayar, duduk. Jangan sampai kesinggungan kalau ngaji sama Thohir mah. Abis kamu kalau ngaji sama Thohir kesinggungan mah ya. Berapa kali kena lo adibah segala. Ya. Karena itu adalah bentuk sayangku kepada dirimu wahai anak-anakku. Mana saya ini? Kamar mandi. Oh. Semakin sering At-Thohir panggil sebenarnya semakin At-Thohir itu mendoakan dan mencintainya. Gitu. Bisa jadi di sini dikatakan gurumu sering menyindir dirimu karena sebab dirimu ada kekurangan yang harus dibenahi oleh sang guru. Atau karena ala kasaliyatarihi, males yang akut, males yang benar-benar selalu dilakukan oleh dirimu.
sehingga guru tuh kesel, ya kan, tidur lagi. Kalau bangun bikin usil. Ada orangnya, ada nggak? Hah? Kalau bangun bikin usil, kalau diem tidurnya kayak kebo, ada? Orangnya hadir? Jangan begitulah. Hah? Ya, kadang-kala kan sering ATR cowel, nggak masalah, sebenarnya bentuk cintaku kepada kalian. Au ala taksiri yu'anihi, atau ingatase cerobohe, atau ingatase cerobohe muta'alim. Au ghairi dzalik, atau saliyane mengkono-mengkono, ala taufiqihi fi ma fihi fadilatun, mimma fi iqafihi, saking perkara iku tetap ing dalam oleh apa nih ngandegaken ne syekh iku fi iqafihi, oleh ngandegaken ne syekh alaihi ingatase syekh, alaihi ingatase muta'allim, wa taubihihi lan nyindir alane syekh, irsyaduhu utawi nuduhaken ing muta'allim, wa islahihi lan ngebagusine muta'allim, lan ngebagusine muta'allim. Itu semua ya merupakan tarbiyah seorang guru, agar kamu itu menghindari, minimal berhenti dari malasmu, berhenti dari hal-hal yang mengikuti hawa nafsumu. Dan dibalik sindiran seorang kiai, seorang guru, sebenarnya sedang menunjukkan jalan kebenaran kepada sang murid, sebenarnya sedang memperbaiki akhlaknya seorang murid. Wa ya'udda lan yenta nganggep sapa muta'allim dzalika ing mengkono fi iqafihi alaihi, dzalika ing mengkono fi iqafihi alaihi minasyekhi saking guru, min ni'amillahi saking pira-pira kenikmatan maring Allah. Justru kamu ini sebagai murid ya, dengan perlakuan gurumu yang seperti tadi, kalau kamu salah dihukum, kalau ada keburukan diingatkan terus, bila perlu disindir terus. Justru kamu harus menganggap hal itu merupakan nikmat kasih sayangnya Allah. Bi'atina isyaihi, apa nikmat Allahnya ini? Bi'atina isyaihi, kelawan perhatiane guru, bihi kelawan muta'allim, wa nadharahu lan ningaline muta'allim ilaihi maring muta'allim. Kadangkala pendidikan kalau sedikit keras, kalian akan terbayang dan akan merasakan manfaatnya setelah kamu mungkin 3 tahun 5 tahun ke depan. Harus mentalnya dibangun. Yo Dani, kamu belum apa-apa Dan. Atohir kalau sholat jamaah terlambat, tahu sendal perempuan, sendal yang ada haknya perempuan tuh? Tahu nggak? Kalau terlambat berjamaah, itu yang namanya sendal perempuan itu yang ada haknya itu alamat kesini. Jeder. Apakah waktu itu Atohir tidak panas? Panas. Apakah tidak marah? Marah dalam hati. Panas. Waktu jadi santri. Tapi wajah panasnya, wajah pengen nangisnya itu ditahan. Karena ada ketakutan kepada guru. Tapi sekarang mulai kerasa bahwa pentingnya menjaga waktu, bahwa pentingnya sholat berjamaah memiliki pahala yang sangat luar biasa.
Jangan ngelihat sekarang, Vi. Lah beda lah. Hal yastawi. Dulu mah waduh, kamu mah belum apa-apa. Untungnya At-Thair di sini tidak memperlakukan seperti itu. Karena masih menghargai diri kalian. Tapi kalian apakah menghargai At-Thair? Apakah tidak malu? Kelalang keliling, budunya At-Thair datang tuh tinggal ngimami kamu, ditunggu-tunggu luar biasa. Dulu mah jangan harap waktu At-Thair mondok. Jebret. Paham? Hah? Intinya kamu itu kalau sudah mondok seperti kalmayit, seperti orang yang meninggal dunia, dibawa kemana harus nurut demi baiknya budi pekerti kalian. Nanti kerasanya kapan? Bisa jadi 3 tahun kemudian, 5 tahun kemudian, setelah kamu keluar dari pondok pesantren. At-Thair yakin kamu sekarang begini nurut aja. At-Thair yakin, lihat 10 tahun ke depan Adiba pasti kehilangan yang namanya Arabi, Aiman, Abah Munir. Menyesal, pasti ada hal yang menyesal dan ada hal yang disyukuri setelah mondok. Kamu masih dalam perjalanan ini. Kamu yakin saja apa yang ada dalam kegiatan pesantren ini adalah demi kebaikan kalian. Fa inna dzalika karena teman satune mengkono. Fa inna dzalika karena teman satune mengkono wa yu'addu dzalika minasyaikhi. Fa inna dzalika karena teman satune mengkono wa yu'addu dzalika minasyaikhi. Allah iku amyalun luweh nyondongaken liqal bisyaikhi maring atine guru wa ab'asulan luweh manggonaken alal i'tina ing atase perhatiane bimasalihi kelawan pira-pira kemaslahatane muta'allim. Hal apapun yang dilakukan oleh gurumu demi menjadikan kamu sukses, dihukumlah, dimarahilah, disindirlah, apapun itu supaya condongnya hati syekh kepada hati dirimu yang nakal-nakal tuh. Kadang-kadang kiai nyeplok-nyeplokin itu sebenarnya sayang agar hatimu terbuka dan bisa melihat dan membaca hati sang gurunya. Dan ini demi perhatiannya sang guru dalam rangka memberikan kemaslahatan sang murid. Wa idza waqafa lan ing dalem nalikane ngandegaken ing muta'allim, dan ing dalem nalikane ngandegaken ing muta'allim sapa asy-syaikhu syekh ala daqiqatin ing atase perkara kang lembut, ala daqiqatin ing atase perkara kang lembut min adabin saking adab, au naqisatin atau kekurangan, sodarat kang metu minhu saking muta'allim. Kana mangka ana sapa muta'allim iku ya'rifuha weruh sapa muta'allim ing naqisatin, iku ya'rifuha weruh sapa muta'allim ing naqisatin min qablun saking sadurunge auqafahu syekh, min qablun saking sadurunge auqafuhu syekh ketemu. Fala yudhira mangka aja munculaken sapa muta'allim annahu ing teman satuhune muta'allim iku kana ana sapa muta'allim iku mu'arifan wong kang ngerti biha kelawan naqisatin, wa ghafalalan lali atau luput sapa muta'allim anha saking naqisatin. Bal yashkuru balik
bal yashkuru bale ngucapaken syukur sapa muta'allim asy-syaikha ing guru ala ifadatihi ing atase aweh faedahe syekh dzalika ing mengkono-mengkono naqisatin wa'tinaihi lan perhatiane syekh bi amrihi kelawan perintahe syekh fa in kana nuli lamun ane fa in kana nuli lamun ane iku lahu tetep kaduwe muta'allim fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono au naqisatin apa udrun pira-pira udzur wa kana lan ana apa i'lamu syaikhi maruhakane syekh bihi kelawan udzur iku aslaha luweh bagus fala ba'sa mangka ora bahaya di iku maujud wa illa lan lamun ora fa in kana lahu fi dzalika udrun tarakahu mangka ninggal sapa muta'allim tarakahu mangka ninggal sapa muta'allim ing i'lamu syekh iku tarakahu ninggal sapa muta'allim ing tadi apa i'lamu syekh illa ayatarattaba angin nyentah timbul ala tarki bayanil udri ala tarki bayanil udri ing atase ninggal ngejelasaken udzur apa mafsadatun kerusakan fayata'ayyanu nulid dadi wajib fayata'ayyanu nulid dadi wajib apa i'lamuhu ngawaruhine syekh ing udzur. Lanjut. Wasabi'u nanti keterangannya di akhir lah, masih belum apa-apa soalnya. Wasabi'u lan utai kang kaping 7 iku allayadkhula yenta ora manjing sapa muta'allim ala syekhi ing atase syekh fi ghairil majlisi ing dalam saliyane majlisi fi ghairil majlisi ing dalam saliyane majlis al-ami kang umum illa bi isti'dzanin angin kelawan sebab jaluk idin illa bi isti'dzanin angin kelawan sebab jaluk idin iku sawaun pada baik kana utawi ana apa asy-syaikhu syekh iku wahdahu ijene syekh au kana atau ana iku ma'ahu ing dalam sumertane syekh apa ghairuhu sakliyane syekh fa in ista'dana nurilamun awe idin sapa muta'allim bihaitsu ya'lamu kelawan sekirane ngerti sapa asy-syaikhu syekh walam ya'dzan lan orang idini sapa syekh lahu maring muta'allim ing sorofa mangke bubaran sapa muta'allim wala yukarrir lan aja bolan baleni sapa muta'allim al isti'dana ing amrih awe idin. Tuh inget tuh. Wa in syakalan lamung bimbang sapa muta'allim fi ilmi syekhi ing dalam waruhi syekh bihi kelawan muta'allim fala yazidu mangka ora kena nambahi sapa muta'allim fil isti'dani ing dalam amri idine fauqa salasi marratin ing telu pira-pira ing saduhuri telu pira-pira ambalan ing saduhuri telu pira-pira ambalan au salasi torokotin atau telu pira-pira ketokan lil babi maring pintune syekh wal yakun dan becik ana apa torkul babi ngetok pintune syekh iku khafifan alon-alon tok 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 gitu bi adabin kelawan adab wa bi idfaril asabi'i lan kelawan pira-pira kuku derijine summa bil asabi'i nuli kelawan apa namanya deri pira-pira deriji qalilan kelawan sak kedik qalilan kang kedik
Wa idza adinalan ing dalem nalikane ngidini sapa muta'allim, wa idza adinalan ing dalem nalikane aweh ngidini sapa sapa syekh, wa idza adinalan ing dalem nalikane ngidini sapa syekh, wa kanulan ana sapa santri gitu aja lah. Wa kanulan ana sapa santri iku jamaatan rombongan, taqaddama mangke maju apa afdhaluhum luweh utama-utamane jamaah gitu ya. Wa asannahum lan luweh tua-tuane jamaah, fidukhuli ing dalem manjinge, wassalami lan uluk salam alai ing atase seh, summa salama nuli uluk salam alai ing atase seh, alai ing atase seh apa al ifdalu wong kang paling utama, fal afdalu nuli kang utama. Wa yadkhulu lan manjing sapa muta'allim ala syaikhi ing atase guru, kamilal hayati hale wong kang sempurna tingkahe, mutatahhiril badani wong kang nyuci akan badane, wasiabilan pakaiane, nadhifaha tur kang bersih siap, tur kang bersih siap, ba'da ma ing dalam sawise perkara yahtaju kang butuh sapa muta'allim ilaihi maring ma, min akhdhi dhufrin saking ngetok kuku, wa izalati raihatin karihatin lan ngilangaken ambu kang den sengiti, la siyama apa maning idza qasada ing dalam nalikane nejas sapa muta'allim al ilma ing ilmu, fa innahu karena taman satune majlisil ilmu iku majlisun majlis, iku majlisud dzikri majlis dzikir, wajtimain lan kumpulan, wa ibadatin lan ibadah, wa mata dakhala lan ing dalam nalikane manjing sapa muta'allim ala syaikhi ing atase guru, fi ghairil majlisil ami ing dalam saliyane majlis kang umum, wa indaulan ikut tetap ing dalam sandingi syekh, man utawi sapane wong ya tahaddatsu kang omong-omongan sapa man ma'ahu ing dalam sumertane syekh, fasakatu nuli meneng fasakatu nuli meneng sapa syekh lan man, nuli meneng sapa syekh lan man anil hadis saking omong-omongan, au dakhala atau manjing sapa muta'allim wa syekh wali utawi syekh wahdahu hale ijene syekh iku yusolli salat sapa syekh, au yadhkuru atau dzikiran sapa syekh, au yutali'u atau mutalaah sapa syekh, fatarokan nuli ninggal sapa syekh dalika ing mengkono-mengkono salat dzikir lan mutalaah, sakata mangke menang sapa murid, walaya bedauhu lan aja ngawiti sapa muta'allim ing syekh, lan aja ngawiti sapa muta'allim ing syekh bil kalami kelawan omong-omongan, bal yusallimu balik uluk salam sapa muta'allim, wa yakhruju lan metu sapa muta'allim sarian hale gancang-gancang, illa ayyamurahu angin yen ta perintah ing muta'allim, illa ayyamurahu angin yen ta perintah ing muta'allim sapa asy-syaikhu syekh bil muksi kelawan meneng, wa idza makasalan ing dalam nalikane meneng sapa muta'allim fala yutilu mangka aja suwe-suwe, illa ayyamurahu angin yen ta merintah sapa syekh ing muta'allim bidzalika kelawan mengkono-mengkono yutilu, bidzalika kelawan mengkono-mengkono yutilu. Wa idza hadara lan ing dalam nalikane hadir sapa muta'allim makana syekhi ing tempate syekh, falam yajidhu mangka ajat nemoni sapa muta'allim ing syekh jalisan hale wong kang lungguh,
intadzarahu mangke nonggoni sapa muta'allim ing syekh kaila yufawwita supaya ngepot akan sapa muta'alim ala nafsihi ing atase awak dheweke muta'alim darsahu ing pelajarane muta'alim wala yatruqalan aja nunduk sapa muta'alim alaihi ing atase syekh liyakhruja supaya metu sapa syekh ilaihi maring muta'alim wa in kana lamun ana sapa syekh iku naiman wong kang turu sabara mangka sabar sapa muta'alim hatta yastaiqidha sehingga tangi sapa syekh au yang sorifu atau budalan ya sapa syekh summa ya'udu nuli balik sapa syekh summa ya'udu nuli balik sapa muta'allim wasabru utawi sabar iku khairun luwih bagus lahu maring syekh wasabru lan utai sabar iku khairun bagus lahu maring muta'allim wong nunggu kiai sini wala yakhtari'u lan aja nyingkrih alai ing atase syekh waktan ing siji waktu khoson kang khusus bihi kelawan muta'allim duna ghairihi dudu sakliyane ma wa ing kana lan lamun ana sapa muta'allim iku raisan pemimpin au kabiron atau wong kang gede lima karena perkara iku fi kang tetep ing dalam ma minat tarafu'i utawi meluhurakene wal humki lan bodone ala syai ing atase syekh wa talabati lan santri fa in bada'ahu nulilamun ngawiti ing muta'alim sapa syekhu guru biwaktin muayyanin ing dalam waktu kang den tentoaken au khosin atau kang khusus li udri aikin karena udure galangi li ghairi udrin karena udure wong kang ngelawan lahu kaduwe muta'allim anil huduri saking hadir ma'al jamaati sumertane jamaah au li maslahatin atau karena maslahat ro'aha kang ningali ing maslahat sapa asyekhu guru fala ba'sa mangka ora bahayani bihi kelawan waktu muayyanin au khosin bihi kelawan waktu muayyanin au khosin. Minum dulu. Sepi amat, masih ke jam 9:30. Bismillahirrahmanirrahim. Wasaminulan utawi kang kaping 8 iku ayajlisa yen talungguh sapa muta'allim amama syekhi ing dalam arepe syekh bil adabi kelawan pira-pira adab ka ayah suwa kaya yen talungguh bersimpuh sapa muta'allim kaya yen talungguh bersimpuh sapa muta'allim ala rukbataihi ing atase dengkul lorone muta'allim au yajlisa atau lungguh sapa muta'allim kata syahudi kaya lungguh tasyahud ghairu annahu kang saliyane teman satune muta'allim iku la yadau ora nyelehaken sapa muta'allim yadai hu ing tangan lorone muta'allim ala fakhidaihi ing atase pupu lorone muta'allim au yajlisa atau lungguh sapa muta'allim mutarabbian hale sila mutarabbian hale sila
bitawaddu'in kelawan tawaddu' wa hudurin lan andap asor wa sukunin lan anteng wa khusyu'in lan khusyuk. Enak ya minumnya. Ya nggak apa-apa, kamu kalau mau minum nggak apa-apa. Kemudian saya mana tadi? Wa alla yaltafita wa alla yaltafita iltafata yaltafitu, berarti wa alla yaltafita lan nyenta ora noleh sapa muta'allim bila daruratin kelawan tanpa darurat, bila daruratin kelawan tanpa darurat. Bal yuqbilu balik madhab sapa muta'allim bi kulliyatihi kelawan kuliyahi muta'allim alai ingatase syekh musghian hale nengklengaken, muslian hale nengklengaken lahu maring syekh nadhiron hale wong kang ningali ilaihi maring syekh muta'aqilan hale wong kang angen-angen liqaulihi maring pengendikane syekh bihaitsu la yuhwijuhu kelawan sekirane ora ngaca, kelawan sekirane ora ngejatohakene, kelawan sekirane orang ngejatohakene muta'alim ing syekh ila i'adatil kalami maring ngulangi omongan marrotan kelawan ambalan saniyatan kang kaping pindho. Wala yang gurulan orang ningali sapa muta'alim ila yaminihi maring arah kanane muta'alim au yasarihi atau arah kiwene muta'allim au fauqihi atau ing dalam duhure muta'allim li ghairi hajatin karena sakliyane hajat wala siyama lan apa maning inda bahsihi ing dalam nalikane ngebahasi syekh, ing dalam nalikane pembahasane syekh. Wala yatoriba lan aja bingung lidojjatin maring apa nih geram yangane syekh yasma'uha kang ngerungu sapa muta'allim ing dojjatin wala yaltaftalan aja noleh sapa muta'allim ilaiha maring di dojjatin wala yang fit lan aja ngingetaken sapa muta'allim kumayati kumaihi ing lengan lorone, ing lengan kelambi lorone wala yang fidulan aja ngipataken ngelipet lan aja ngelipetaken muta'allim kumayahu ing lengan lorone muta'allim. Ininya nih jangan dilinting itu apa namanya, dilinting ya, lan aja dilinting kumayahu ing lengan lorone muta'allim walayah apa nih bacanya apa nih walayah sirin andhiroihi apa nih walayah sir lan aja nurunakene muta'allim andhiroihi saking astane muta'allim walayah bisalan aja dolanan sapa muta'allim biyadihi kelawan tangan lorone muta'allim au rijlaihi atau sikil lorone muta'allim au ghairihima atau sa'liyani yadaihi au rijlaihi min a'dha'ihi saking anggotane muta'allim. Wala yaftahulan aja ngebuka sapa muta'allim fahu ing cangkeme muta'allim wala yaqra'a
lan orang ngubahaken muta'allim sinnahu ing untune muta'allim wala yadribulan ajemukul sapa muta'allim al ardo ing bumi wa nahwaha lan sapadane arad bi rahibatihi kelawan tapak tangane muta'allim bi rahabatihi kelawan tapak tangane muta'allim au bi asabihi atau kelawan pira-pira derijine muta'allim wala yusyakkalan orang ngapura wala yusyabbika lan ora ngapura apa sih namanya sapu rancang itu wala yusyabbika lan ora nyapu rancang sapa muta'allim asabi ayadaihi ing pira-pira deriji tangan lorone muta'allim nyapu rancang lan ora nyapu rancang asabi ayadaihi ing pira-pira deriji tangan lorone muta'allim wala ya'bisalan ora dedolanan sapa muta'allim bi izarihi kelawan sarunge muta'allim wa nahwihi lan sepadane izarihi wala yastanidalan ora nyenderaken sapa muta'allim bi hadrat lan ora sendehan nyender tuh bi hadratis syekhi ing dalem ngarepe guru ilaha itin maring tembok au makhiddatin atau bantal wala yastanidulan aja nyenderaken sapa muta'allim kalian nih muta'allim bi hadrati syekhi ing dalem ngarepe syekh ilaha itin maring tembok au makhiddatin atau bantal tuh kayak gitu tuh menyenderkan badannya ke tembok sementara dia sedang berada di posisi depannya kiai. Wala yu'ti lan ora ngawehaken sapa muta'allim asy-syaikha ing guru jambahu ing lambunge muta'allim au dhahrahu atau gegere muta'allim wala ya'tamidalan ora gegondolan sapa muta'allim ala yadaihi ing atase tangan lorone muta'allim kegondolan sapa muta'allim ala yadaihi ing atase tangan lorone muta'allim ila waraihi maring burine muta'allim au ila jambi atau maring lambunge muta'allim wala yahki lan ora cerita-cerita sapa muta'allim ma ing perkara yudhikuka ma ing perkara yudhiku kang ngeguyu apa ma minhu saking syekh auma atau perkara fihi ikut tetep ing dalem ma bid'atun utawi ngina-ngina wasu'u mukhatabatin lan ngalani omongane au su'u adabin lan alane pira-pira tata kramane wala yadhaku lan aja guyu sapa muta'allim li ghairi ajabin karena saliyane li ghairi ajabin karena saliyane gumun atau takjub wala ya'jabalan ora gumun sapa muta'allim duna syekhi ing dalem ngarepe guru. Ngerokok mengajar ini enggak apa-apa, izin atur ngerokok ya. Mana tadi? Fa'in ghalabahu nuling ngelindih apa ajab wala ya'jaba tadi itu ing muta'allim ya
Kemudian yatabassamu mangka mesem sapa muta'alim min ghairi sautin saking sakliyane suara. Kalau melihat ada sesuatu yang menakjubkan dari gurunya, usahakan ketawanya itu ya senyum gitu. Padahal pengen ngekek gitu, tapi ya senyum lah, malu sama guru. Alhamdulillah. Bismillah. Walaya besukulan orang ngiduh, walaya besukulan orang ngiduh, walaya tanah nanu, walaya tanah nahu lan ora dehem sapa muta'alim ma amkanahu ing dalam selagine mungkin apa ada mutanah nuh ing muta'alim. Tulis itu selagi ini mampu apa ada mutanah nuh ing muta'alim. Tanah itu tuh dehem wala yalfidu lan orang ngelepeh sapa muta'alim an-nukhamata ing riyak min fihi saking cangkeme muta'alim. Bal yakhuduha balik ngalap sapa muta'alim ing nukhamah min fihi saking cangkeme muta'alim bimandilin kelawan sapu tangan au tarfi saubihi atau pucuk kelambine muta'alim. Kalau lagi ngaji kemudian pengen bersin ya kayak atau herne atau ngedoh, sementara guru nih kayaknya kalau saya keluar marah semisal, ya sudah pakai tisu, pakai apa namanya tisu ya, atau ujung pakaianmu ya kan dijadikan sebagai tisunya. Jangan keluar, ya sudah, resikonya itu yang harus kamu lakukan. Wa idza atasalan ing dalam nalikane wahing itu hacin, apa hacin tuh? Wa idza atasalan ing dalam nalikane bersin sapa muta'alim khafadha mangka ngelirihaken sapa muta'alim dilirihkan kalau lagi bersin sautahu ing suarane muta'alim jahdahu kelawan sak kuasane muta'alim sebisa mungkin ya diperkecil, jangan hacin bangunnya. Wasatarolan nutupi sapa muta'alim wajhahu ing wajahi muta'alim binahwi mandilin kelawan sepadane tisu. Wa idza tasya'a balan ing dalam nalikane angob sapa muta'alim ketika apa namanya tuh menguap sataro mangka nutupi sapa muta'alim fahu ing cangkeme muta'alim. Kalau menguap ya ditutupi, khawatir ketarik atau akhirnya nanti ya. Ba'da raddihi ing dalam sawise nolak tasa'aba jahdahu kelawan sekuasane muta'alim. Wa ayyata'addaba lanyenta gawe tata krama sapa muta'alim ma'rafaqatihi sumertane pira-pira bature muta'alim wa hadiril majlisi lan wong kang hadir ing dalem majlis. Di samping kamu harus berakhlak kepada gurunya ketika mengaji, juga harus menjaga akhlakmu ketika dengan teman-temanmu dalam mengaji. Apalagi pengajiannya ada orang luar yang ikut hadir di dalam majlis. Itu kamu harus jaga akhlaknya, jangan masa bodoh aja. Paham ya? Kayak kurang ada akhlaknya. Fayuwaqira nuli ngagungakane muta'alim, nuli ngagungakane muta'alim ashabahu ing pira-pira bature muta'alim
wayah tarimu lan ngehormati sapa muta'alim kubaraahu ing pira-pira wong gedene muta'alim wa akronahu lan kancane muta'alim atau baturane muta'alim. Fa inna ta'addubuhu karena teman satuhune tata keramane muta'alim ma'ahum ing dalam sumertane ashabahu iku ta'addubun tata keramane sira li syaikhi maring guru wahtiramun lan mulyaaken li majlisihi maring majlise syekh. Wala yakhruju lan ajem metu sapa muta'alim an sofin saking barisan biniyatil halqihi kelawan niat gawe apa kalangan biniyatil halaqatin kelawan niat gawe kalangan bitaqaddumin kelawan maju au ta'akhurin atau mundur. Wala yatakallamu lan aja omong-omongan sapa muta'alim fi asna'i darsin ing dalam tengah-tengahe ngaji bima kelawan perkara la yata'allaqu kang ora berhubungan apa ma bihi kelawan daras la yata'allaqu kang ora ana hubungan apa ma bihi kelawan daras au bima atau kelawan perkara yaqta'u kang motong apa ma alaihi ing atase syekh bahsahu ing pembahasane syekh. Wa in asaa lamun gawe ale sapa ba'du thalabati sebagiane pira-pira santri ala ahadin ing atase wong suwiji lam yanharhu mangke aja nyentak ing ba'du thalabah apa ghairu syekh sakliyane guru illa bi isyaratihi angin kelawan isyarate guru. Wa in asa'alan lamun gawe ala sapa ahadun wong suwiji ada bahu ing tata kramane ahad ala syekhi ing atase guru ta'ayyana mangke dadi wajib alal jamaati ing atase jamaah apa intiharuhu nyentak ing ahad wa raddihi lan nolak ing ahad wal intisaru lan ngebelani li syekhi maring guru biqadril imkani kelawan kadar kemampuani wala yasbikuhu lan ajan nindak dingin sapa muta'alim ing syekh ila syarhi mas'alatin maring nerangaken siji masalah au jawabi sualin atau ngejawab siji permasalahan illa ingkana angin yentah ana sapa illa ingkana angin lamun ana apa syarah iku biidnin kelawan idin minhu saking syekh wa min ta'zimi syekhi lan iku saking ngagungakene guru alla yajlisa utawi yentah ora lungguh sapa muta'alim ila janibihi maring sandinge atau sampinge guru wa ala musallahu lan ora ing atase gon salate guru wa ala firasi lan ora ing atase karpete guru wa in amarahu lan lamun merintah ing muta'alim sapa asy-syekh guru bidzalika kelawan mengkono-mengkono julus bidzalika kelawan mengkono-mengkono julus fala yaf'aluhu mangka ora nglakoni sapa muta'alim ing dzalika illa idza jazama angin ing dalam nalikane mantep sapa syekh alaihi ing atase muta'alim jazman kelawan mantep temenan ya syuku kang abot alaihi ing atase muta'alim apa mukhalafatuhu nulayanine jazman
Kemudian fala ba'sa mangka orang bahayane bimtisali amrihi kelawan gawe bagus perintahe guru fitil kal hali ing dalam mengkono-mengkono tingkah summa ya'udu nule balik sapa mutalim ilama maring perkara yaqtadihi kang natrapi ing ma apa al adabu tatakrama faqad takallama lan teman-teman omong-omongan sapa annasu manusa fi ayil amraini ing dalam andi-andine perkara loro aula kang luweh utama-utama apa rupane ayatamida yentah tetanggenane muta'allim imtisalal amri ing gawe kebagusane perintah au sulukal adabi atau ngelakoni adab waladilan utawi pendapat yatarajjahu kang dadi unggul apa alladhi ikut tafsilun terperinci fa in jazamanu liman tepakan fa in jazamanu liman tepakan sapa asyekhu syekh bima kelawan perkara amarahu kang perintah sapa syekh ing ma bihi kelawan ma bima kelawan perkara amarahu kang perintah sapa syekh ing muta'allim bihi kelawan ma jazman kelawan mantep temenan akidan kang ngukuhaken famtisalul amri mangka utawi ngelakoni kebagusane perintahe guru iku aula luweh utama wa illa lamun ora imtisalul amri aula fasulukul adabi mangka utawi ngelakoni tata krama iku aula luweh utama li jawazin kerana arahe wenang ayak sidayentah neja sapa syekhu guru idharah tiramihi ing ngelahirake ngohormatine muta'allim wal i'tina'i lan perhatian bihi kelawan muta'allim fayuqabilu nulin nerima sapa muta'allim huwa iya muta'allim dalika ing mengkono-mengkono li jawazi ayak sida syekh bima kelawan perkara yajibu kang wajib apa ma min ta'dhimi syaikhi saking ngagungaken guru wal adabi lan tata krama ma'ahu ing dalam semertane syekh watasi'ulan utawi kang kaping 9 iku ayyuh sinayen tang ngebagusi khitabahu ing omong-omongane muta'allim ma'asy-syaikhi sumertane syekh biqadril imkani kelawan kadar kemungkin fala yakulu mangka aja ngucap sapa muta'allim 5 keran ing lafad 5 wala nusallimu lan ora terima sapa ingsun wala min naklin lan ora saking mindah sapa man hada ing iki wala aina lan ora iku endi-endi maudhi'uhu utawi panggonane hada wasyabbaha lan serupa dzalika ing mengkono-mengkono 5 wala nusallimu fa in arada nulilamun ngarepaken sapa muta'allim istifadatahu ing amri faedah saking syekh talaqqafa mangka ngalusaken sapa muta'allim fil wusuli ing dalem teke ila dalika maring mengkono-mengkono istifadah summa huwa nuli utawi muta'allim fi majlisin akhar ing dalem majlis kang weneh iku aula luwih utama ala sabilil istifadati ing atase dalan amri faedah wa idza dzakarolan ing dalem nalikane nutur
Wa idza dzakara in dalam nalikane nuturaken sapa asy-syaikhu syekh syai'an ing suwiji-wiji fala yaqulu mangke ajeng ngucap sapa muta'alim hakadha hale kaya mengkene kulta ngucap sapa sira au khatara atau kerentek atau kerentek ada terbesit di dalam hati kerentek au khotoro atau kerentek apa da li maring ingsun au kada hale kaya mengkene qala daw sapa fulanun fulan wa kadalan hale kaya mengkono fala yaqulu hakada la yaqulu ajeng ngucap sapa muta'alim qala ngucap sapa fulanun fulan bi khilafi qaulika kelawan bedane pengucapane sira au hada atau utawi iki qaul iku ghairu sahihin ora sahih wa nahwu dzalika lan sepadane mengkono qala fulanun. Wa idza marrolan ing dalam nalikane lewat sapa asy-syaikhu guru ala qaulin ing atase pengucap au dalilin atau dalil. Ayo mau kemana tetap di sini. Au dalilin atau dalil walam yadhhar lan ora pertela apa qaulin au dalilin au ala khilafi shawabin atau ingatase nulayanini kebenaran li ghaflatin karena arahe lali au kusurin atau karena pepeku atau luput nadhara mangka ningali sapa muta'allim fitil kal hali ing dalam mengkono tingkah fala yughayyir mangka ora berubah sapa muta'allim wajhahu ing wajahe muta'allim au ainahu atau peningalane muta'allim bal yahudu balik ya ngilingaken sapa muta'allim ing syekh bisibrin dhahir kelawan wajah kang ajer. Kemudian fa innal ismata karana tamasatuhune ngeraksa saking salah fil basyari ing dalem manusia iku laisat ora ana apa ismah illa lil anbiya'i mare angin kedue pira-pira nabi illa lil anbiya'i angin kedue pira-pira nabi sholawatullahi wasalamuhu alaihim ajmain utawi tambahe rahmat ta'zimi Allah wasalamuhu lan keselamatane Allah iku alaihim ing atase anbiya ajmaina halis sekabehane. Wal asyiru lan utawi kang kaping 10 idza sami'a ing dalem nalikane ngerungu sapa muta'allim asy-syaikh ing guru yadhkuru hale nuturaken sapa syekh hukman ing siji hukum fi mas'alatin ing dalam siji masalah au faidatin atau siji faedah au yahki atau nyeritani sapa syekh hikayatan ing siji hikayah au yungsidu atau nembangaken nasid sapa syekh syi'ron ing siji syair wa huwa hale utawi muta'allim iku yahfadzu ngapal sapa muta'allim dzalika ing mengkono hukman ila akhirih hukman fi mas'alatin au yahki hikayatan ya asghar mangka nengklengaken sapa muta'allim isgha'a mustafidin kelawan kaya oleh nengklengakene wong kang ngalap faedah kelawan kaya oleh nengklengakene wong kang ngalap faedah lahu maring hukman ila akhirih fil hali ing dalam tingkah muta'attishin ya kan
fi hali muta'attisin ing dalam tingkahe wong kang ngelak atau wong kang haus ilahi maring hukman ila akhirih. Fariha bunga sapa muta'allim bihi kelawan hukman ila akhirih, ka'annahu kaya teman satune muta'allim iku lam yasma'hu ora atau durung tahu kerungu sapa muta'alim ing hukman ila akhirih, iku lam yasma'hu durung tahu kerungu sapa muta'alim ing hukman ila akhirih qotun kelawan babar pisan, qotun kelawan babar pisan. Qala dawu sapa Atha, Imam Atha radhiyallahu anhu, ini teman satune ingsun iku la asma'u yakti ngerungu sapa ingsun al hadisa ing siji hadis minar rajuli saking wong lanang wa analan utawi ingsun iku a'lamu wong kang luwih ngerti bihi kelawan hadis minhu tinimbang saking rajul faurihi nuli ngatonaken ingsun ing rajul min nafsi saking awak dheweke ingsun anni teman satune ingsun iku la uhsinu ora ngebagusi sapa ingsun minhu saking hadis syai'an ing suwiji-wiji wa anhulan saking apa qala dawu sapa apa inna ba'da Subbani teman satune sebagiane pira-pira pemuda iku layata haddasu yakti omong-omongan sapa ba'dus subban iku yatahaddasu yakti omong-omongan sapa ba'dus subban bihadisin kelawan hadis fa astami'u nuli ngerungu sapa ingsun lahu maring ba'dus subban ka'anni kaya temen satuhune ingsun iku lam asma'hu durung ngerungu sapa ingsun ing hadis walaqad sami'tuhu lan yakti teman-teman ngerungu sapa ingsun ing hadis qabla ayyulada ing dalam sadurunge yentah den lahiraken sapa ba'dus subban ing dalam sadurunge yentah dilahiraken ba'dus subban fa in sa'alahu nuli lamun takon ing muta'allim sapa asy-syaikhu syekh inda syuru'i ing dalam nalikane tandang fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono hukman awal tadi fi mas'alatin au faidatin awal tadi dibalik tuh ada tuh hukman fi mas'alatin wahidatin an hifdhihi saking ngapal saking apale muta'allim fala yujibu mangka orang jawab sapa muta'allim bina'am kelawan enggih lima karena perkara fihi kang tetep ing dalam na'am nyatane minal istighnai saking ora butuh anis syekhi saking guru fihi ing dalam dalika wala yaqululan aja ngucap sapa muta'allim la lima karena apa fihi kang tetep ing dalam lafad la iku minal kadzibi saking wong kang bohong bal yaqulu balik ngucap sapa muta'allim uhibbu demen sapa ingsun an asma'ahu ing ngentah ngerungu sapa ingsun ing dzalika minasyaikhi saking guru wa yastafidahu lan ngentah ngala faedah sapa ingsun ing dzalika minhu saking guru.